Jaremu pi. Kaselan wani ora sinene. Wani ci. Wong mung gruman karo aku. Ngomongnya wani kok ci. Ndak tekan yah mene sore nek ora tekan. Lampu. Tapi engko aku bayar sampean Pak Ci yo. Hah? Andah wong paling duit piro totoan paling sejutanan kuwi tak ijin aku. Oke. Okay. Ngidi pemenang. Kaselan karo sapa ci? Bolone. Iya, wingi iki ngomong antara nek Soep nek ora kusen paling. Jare pang ngejak Ipin. Andah Ipin ya wega wong Ipin wis dicopmian. Ya kale kan tanding eloke mian. Ah nek eloke kusen utawa Soep dijen sampean pe Pak Ji. Ya aku pira gendar blas pi. Engko kasan bagianku. Ah gempore iki lewarap. Dinabuh. Dan suka berat teko-teko, gue kaji ini bisa kenteni hati mau gue. Nona si tuyo nyong sing rugi, nyong tak dul-dul ke ayam. Aduh, dia gue ngejak kusen gue. Suami mana jarang kerja. Nih gagal nyong, wirang. Pertandingan si Toto, juta kan yang menang mending. Jadi kena wudut. Lanti, kaslana yang mana bentuk koci? Dibel sih, Ci. Ah, bele mana? Pun gak sini. Halo? Pre! Itu rawani ya, Ci. Nah, tapi ada pacetan nih, Pura. Malah pacetan, yang mau takut ke. Iki gak Pak Biel untuk Pak Marhabianan. Yo Ci. Masih lo menang nanti Soep. Oke, tak nanti pokok. Angger kue rata kok, anggap kalah pokok iki yo. Yo. Le. Gak gini gue senang kono. Gak usah le, aku senang itu mau. Ayo wes ayo. Lah, situ sutanan le. Situ sutanan aku ngi, ewingi wes adol. Pijengki karo ayam. Aku wis dudu durung. Aku wis tale, bengi oleh nomor. Oh ya wis, ayo tapi saiki. Ayo. Lanjut kok. Wis diam. Ondah wong sultan. Yo, yang mana pak? Ayo, yo, cepet lah. Lapor telur setengah gini. Biar, iki aku ngepers telur setengah. Jangan wow, aneh ya. Balik siap belum? Siap. Ya. Ayo. Soal kok kowe. Iki, soal apa? Ngomong soal masalah soal. Ah, soal pak. Biar lo pak. Mes. Aku lah semua soal. Wah, lo nih. Soal lore. Karepku tapi karep dhewe iki Pak gawar karo gawar apa sandal karo sandal? Sandal. Ora usah gawar kowe kesayan dia nglekar. Yo. Bebo kono. Hah? Bebo kono. Cukup yo. Yo. Kowe pancen Pak Kuyo to boleh? Ya le. Maju le. Ini Aji. Si Pak Bel wak marabanan nganggo sarung karo tuci. Rangsane iku umproh apa priye? Iki kaslan bagianmu bi. Kowe yang maju. Aku yang tak juga. Oke. Kowe iki apa? Yang lugal kene mesti dibayari. Wis ra mungkin ki bayar dhewe. Kok ora tegas?
Ndelok rai ya, ora mungkin rai-rai kok ki biar dhewe mesti biar kajine nguping kowe yo. Karepku Pak nguping Pak nyungur, jual nyong. Aduh ayam loro. Kae, untuk nomor ayam nyolong. Sing penting kan adil. Genah wale prak kowe. Mani, tapi ngono dhisik. Iki salah biji. Bagian suep. Mas suep. Ah, musuh cecer. Ci, kue ci. Panteng musuh anaknya Sinchan, bi, rambut di blas, bi. Tip, tot. Huh? Oh lah, ketek. Malah tularan klakson. We'll be right back.